Kisah kopi hitam Bo Info Penceng. perkopian, On Mas. ngalong mados, tapi ngolong barang alos. Maling dia karo maling saiki bedane waduh kok. Bedone apa? Nek maling dia Heeh. sing dirako wong sugih-sugih Barang Mas saiki Picis Rajogo barang saiki sing dimaling sing dimaling bojone sing ayu-ayu biyen nyegate ning tengah alas sepi-sepi cegat lah nek saiki ning pasar nyegat ning mall nyegat Sherlock diparani rajos ikulah maling apa? maling bojone wong Maling apa? bojone wong COD ya. COD saiki lincah-lincah kok mari antara sing dimaling karo sing malinge padha setore kok ya pun piye mumet Mending-mending sih Jan. walah serap rumah wis sing dimaling maling saiki wani tombok Mas ya tenan Zamane mbiyen. biyen gawane wah kuaman parang ya ora saiki ATM tinggal gesek langsung cair Maling saiki mah gawanane dhuwit ya. iya wani tombok biyen kan duwemu apa bodoh apa nyopo Saiki. ya saiki Heeh. pani piro beres bukan modern Mas Wis. wis ngono kuwi diapakno meneh jamane wolak-walik maling wis ora serem-serem biyen serem-serem galak-galak saiki guwateng ganteng Contone Wayu-wayu. to. maling biyen pacakane golak-golak gondrong-gondrong saiki brondong-brondong ape maling dadak ning salon ngono tak ya kokro lipenan isi donan waduh Mas parani aku oh iya Dek siap bongko maling biyen do ora patek nganu sing penting wetenge wareg ana apa digawa saiki ora terucak kabeh pertemuan saiki maling saiki tapi kan ra krasa lha piye antara sing kelangan karo sing tombok ya padha ae regane donya wolak-walik jam wis ora ana sing enek di aru-aru poneh Mare ora mendemi. lah iya malah nagih Malah nake. iya apa ora angger sing lanang lunga ya Posisi Mas. posisi masih Sherlock wis atus gebyar-gebyur matak sacet-sacet nyendal motor drek wis aman sing lanang ning sawah macul sing wedok dipaculi ra ajur apa ora Cukup sekian dan terima kasih. cukup sekian terima kasih Mas Info perkopian Mas. Info perkopian Mas.